Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqila lan den ngendikaake makna yaksiruna utawi makna yuksiruna iku yakhlabuna padha meres sapa dheweke kabeh meres adurunga ing pira-pira susu. Dineng ayat wa fihi yaksiruna mangsa makmur mangsa wis ana udan. Salah satu kemakmurane mereka niku do ngingu domba peresan, ngingu sapi powang, nek nggone dhewe ya gampangane etawa sing ngasilke susu pirang-pirang. Ngantek sebagian warga gaweane meres susu, iso dadi duit, iso dadi wong sing sukses-sukses. Wakila lan den ngendikaake maknahu utawi maknane yuksiruna utawa yaksiruna iku yamtaruna utawa yumtaruna padha diudani. Ana sing maknane mangsa sing nang mangsa niku do diparingi udan. Wong udan niku nek sak madya ngono dadi kehidupan. Ora ana udan ya dadi mati kabeh bumine. Ana udan wae kehidupan. Nek nggone dhewe angger muni mangsa udan areng-areng memunggah tekan Wonosari nika wis. Ayo wis ngarep omah wis iso dadi pari. Neng ngarepan latar we dadi pari, dadi kacang, jagung. Ngalas-ngalas niku ya kiwa tengen we jati niku we jagung nika. Nek Wonosari iki wong apa-apa dadi rezeki. Nek ra niku tandur telo. Godhonge kok dipangan si walang cekeli goreng. Wes pokoke nandur pari kok kebak walang sangit dijaring goreng. Walang sangit iki kadang digoreng setengah mateng terus disambel. Gak yo le mangan rahap kae iki. Aku gumunku sing mangan walang sangit kok ambune ora sangit ya. Mah wangi.
Biasa nek Wonosari ki ampuh uler jati ya piye carane direka rica-rica uler jati. Ungkrunge wah dadi makanan favorit ungkrunge. Rasah takon halal apa haram? Wong Wonosari kok takoni halal haram. Kok iso direka garap sikat ngono wae. Wakilalan den ngendikake maknahu utawi maknane yaksiruna iku yang junah padha slamet sapa dheweke kabeh minasiddati saking rekoso saking payah urip rekoso do slamet wa ngala hazaini lan ing atase ikilah keterangan loro yakra'u mongko padha utawa yukra'u mongko diwaca bil bina'i lil maf'uli kelawan bina maf'ul. Mula terus diwaca bina maf'ul yuk sarun isa utawa nek sing dibina maf'ul niku maknane ya isa yumtarun karo yanjuna. Bina maf'ul diudani iki utawa ya dimakmurke. Wa hadza utawi iki iku min madlulatil manami saking pira-pira kang dialap dalile impen. Dalil impen. Terutama ngimpine sang raja niku wau. Li annahu krana sak temene utawi kelakuan iku lama kana tetkalane ana apa al-ngijafu. Nggih. Apa al-ngijafu sing kuru ana iku sapngan 7 dalam mongko nuduhake apa zalika mangkono sing kuru cacahe 7 ngala annasinina ing atase sak temene utawi pira-pira taun al madzabata kang madzaba kang rekoso iku latazidu ora tambah ngalah hazal ngadadi ing atase ikilah wilangan kok 7 kuru karo 7 lemu kok 7 pari garing karo 7 pari ijo royo-royo 7 ora punjul ora kurang niku memang kejadiane saklek 7 tahun le makmur ya 7 tahun, le paceklik ya 7 tahun. Wilangane pokoke 7, latazidu. Fal hasilu mongko utawi hasile ba'dahu sak ba'dane mangkono-mangkono 7 huwa ya utawi mangkono-mangkono iku al khosabu. Khosab ki mangsa rendeng apa ngono lho. Ngalal ngadati ing atase pengadatane. Al ilahiyati sing bangsa kepengeranan. Dadi pengadatan terus ana mangsa lumrah, mangsa rendeng niku wis pengadatan sing ilahiyah. Maksude pengadatan sing ilahiyah niku kaya nggone dhewe ana ketiga rendeng niku wis dadi musim adat. Nggone dhewe niku ana musim adate ketiga karo rendeng. Secara ilahiyah ngono kuwi secara kuwasane pangeran jenenge ilahiyah niku kuwasane pangeran wong wis dadi kuwasane pangeran gawe
musim neng gone dhewe niku werna loro, ana musim ketiga karo musim rendeng. Ora ana musim salju, ora ana musim dingin, ora ana musim gugur. Nak luar negeri sing daerah-daerah nu kan musime werna-werna. Nek nggone dhewe ming loro, musim ketiga karo musim rendeng. Ning ilahiyah lho kuwi. Secara kekuasaane Allah. Nek secara makhlukiyah secara manusiawi musime nggone dhewe iki pirang-pirang. Nek secara makhluk ana musim sumbangan barang kuwi. Kuwi makhlukiyah kuwi. Musim ziarah. Trongko musim sambat. Musim ziarah. Musim ziarah niku ruah. Nah, ruah musim ziarah. Musim ziarah ruah niku. Nyatane nek ra ziarah ya musim ngirim. Musim ngirim. Kampung-kampung isih akeh sing do ngirim ahli leluhur niku isih akeh. Nek sing masal ya nganggo bentuk nyadranan. Nek sing masal nika ngirim ahli leluhur ki mbejake sing do pindah ning alam barzah kono kaya wingi bakda Jumatan dadi ora sinkron. Corekane ning Rancah. Kene ngetiging ning Rancah tekan kono jam 1:04 tenguk. Ila kok dilengke karo Pak Jadi Selunggan niku. Sherlockipun iki Pak Yai Karang Rejek lho. Kok Karang Rejek? Ngerancah apa Karang Rejek? Kula niki kula wis tekan ngerancah, Juk. Karang Rejek Pak Yai. Niki iki kula ki corekane ten ngerancah. Mboten Karang Rejek. Wagek kula wis tengok ning Karang Rejek. Jadi ku yo nyatran masalah iku corekane iki yo Karang anu ngerancah. Iki gek dilalae niki pun sambutan Pak Lurah ya. Gek nggih Karang nggih ngerancah yo sambutan Bu Lurah. Bareng persis lho. Piye ta iki? Akhire nggon ngerancah ki engko isih ana amaliyah tahlil. Terus kula ngeten mawon kula tak nyilih montor mriki tak mlayu ning Karang Rejek dilo. Saka ngerancah wong kula mriko ning mobil saka ngerancah nyilih montore wong kono. Mlayu ngalor ning Karang Rejek. Yes. Mangan jeruk dipindah nggon. Awe bacot mangan jeruk sak kuwi. Nyilih motor pindah. Gek yo nyilih motor kono. Maksud kula iki rak cetha ning kono engko bali wong mobil kula wis tak tinggal. Rak terus ngaji delo cedet. Agi arep rampung nika wis ditelepon niku niki pun rampung nunggu jenengan. Oh nggih siap. Wis bar niku tak tutup langsung bali mlayu ngidul saka Karang Rejek ngidul. Wes meluncur ning Rancah. Pertigaan Dronjong nika terus menggo ngulon sing jalur Sri Harjo nika, jalur wisata Sri Harjo nika. Ngulon terus pertigaan ngidul menuju Rancah niku wong ngidul. Ha kok pas menggo ngidul ngoten niku do bubar tiritan saka niku. Wah, aku mah bubar. Yes. Terus kula ngetigi petukan wong sing do bubar ngaten niku mah ana sing bengok bubar Pak Yai lho muni. Ora cetha tenan. Wah, lah panitia iki gendoli piye iki ya? Juan bubar irit-iritan.
Aku dadi isin oleh Bali wagu lho. Juan bubar. Tekan riku niku terus wah pripun kok do bubar ya nggih. Anu niki wae pun nunggu radi sak wentawis. Ah terus pripun iki? Ning tesih enten sing lungguh kok. Wong nggih nggo ngaji sak enange wonge aku ya to. Bubar. Terutama sing lanang bubar kabeh, ming karek sing nang masjid wong wedok-wedok. Paling wong lanang wong pira ngeten niku. Sing lanang sing nang kursi bubar kabeh. Apik tenan ya. Wong niate ngirim ahli leluhur jerong paham karo rong ngaji wedo bubar. Jane ngirim tak suwe wong kula teko riko irit-iritan do genjot montor bubar iki tak padha karo urung tak suwe kecuali kula bali mriku wis ra ana wong. Ha kuwi suwe berarti. Kula teko ki agi mulai irit-iritan bubar sih. Ya urung tak suwe to. Gak ya cuek kae ana sing ngelokne ngaten pun bubar Pak Yai. Batin ku ya batin bubaro aku ya. Lah wong cetha amat sangat penting jip nanti nek nggo nyadran tak aturke tenan sing jenenge nyadran utawa ngirim ahli leluhur. Ana rong perkara ayat, ana rong perkara utawa ya ayat karo hadis. Ayate jelas. Fa amma man sakulat niku ayat penimbangan ngamal. Wong niku sesuk mesti ditimbang ngamale. Lah kok dadak ditimbang tek ngopo? Karena duwe werna loro, nek karo werna siji ngono kuwi ora ditimbang. Ning gandeng di werna loro mesti ditimbang. Tur mesti karena amal werna loro niku terbukti dicatet karo malaikat raqib lan ngatid. Wis iki kabeh wong rak duwe werna loro niku duwe catetan apik karo duwe catetan elek. Raqib apik, ngatid elek. Niki mengke ditimbang, upamane ming raqib tok ngono rat nek ditimbang. Ini mesti di loro niku. Gek ling nimbang sok neng maksar neng bakdo dina kiamat sesuk. Nek abot apike bejo ning nek abot eleke cilaka. Nah, terus dengan adanya penimbangan kok ndadak sesuk neng maksar, makane karo Kanjeng Nabi ditulungi. Lenulungi nganggo hadis nalika menungso mati ngamale mandeg wis ra iso nambahi ngamal kecuali nek ninggalke telung perkara niku lho sing perlu kita cermati kita garis bawah niku kok ndadak Kanjeng Nabi ngendika kecuali nek ninggalke telung perkara. Mati iki mati ning kok Kanjeng Nabi ngendika najan to mati nek ninggalke telung perkara niki jae bejo kemayangan. Wis mati lho kok dadak kecuali nek ninggalke telung perkara. Karena sesuk bakal ana penimbangan ngamal ning dadak sesuk. Sakniki urung kedaden dina kiamat. Lah nek ngamal jenengan iki pas mati wis ra iso nambahi kok diitung-itung sing dicatet raqib karo sing dicatet ngatid ki engko kira-kirane abot ngatite iki kok sing iso nulungi telung perkara sing ditinggalke niku. Nanti kula aturke ngeten niku. Misalkan ngatite sekental rakibe sekental ngatite karo tengah kental. Pas mati iki dilalae ditung-itung rakibe ming sekental. Ning ngatite karo tengah kental. Lah ora bakal cilaka iki. Wong abot ngatite kok. Padha karo ketemu ayat wa amman khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Iki ketemu sing kuwi. Enteng ngamal apike mongko nggon tetepe dhek neraka hawiyah.
Karena lafat abot enteng niku wis posisi badha ditimbang. Tapi rak sakniki dorong ditimbang, posisi mati niku durung ditimbang wong enteni esuk dina kiamat. Le ditimbang ning mahsyar. Mulai Mbah Nabi Adam memedhun tekan saiki ora ana sing ditimbang. Ngamal sing gawe kabeh mula gandeng ro ditimbang. Kanjeng Nabi ngendika kecuali nek ninggalke telung perkara. Mumpung urung ditimbang, iki sing punya peran penting dinggo nulungi sing wis do mati niki telung perkara iki. Nomor 1 anak soleh sing gelem ndongake. Jabaran donga werna-werna dikukuhke karo hadis, dikukuhke karo ijma' qiyas. Ana sing lafat ndongake, ana sing lafat njaluke ngapura, ana sing lafat ngirim, ya ngirim amaliyah wacanan, ya ngirim ganjaran sedekah. Mulane Kanjeng Nabi ngantek dawuh tasadaqu limautakum, kowe sedekah nggo wong mati wong matimu. Nggih. Karo nek nggon wacanan ikra'u mautakum bisurat Yasin, wacana wong matimu nganggo surat Yasin. Ora ya akeh banget hadis-hadise. Ha iki anak putu do gelem temandang ngeten iku. Maca Yasin, maca tahlil ganjarane kirimke nang gone ahli leluhure sing mati. Dilalae bobote sing mati rokipe sekental, ngatite karo tengah kental. Lah dikirimi anak putu wacanan Yasin, wacanan tahlil karo malaikat digawa diworke ndeke rokib. Akhire bobote rokib mundak sakental 30 kilo. Lah yo ayo sithik wong wacanan Yasin we akeh le salah kok. Le maca we kerep le salah kok. Lumayan to. Iki fungsi anak saleh ngeten niku ngundhake bobot. Wasa dulaka ganjarane kirimke meneh. Rakib mundak meneh sakental 45 kilo. Lumayan dah, mundak molas kilo. Ayo titik, sedekah 5.000 kok ngarani. Ayo narep kok yo 50 munggah kok yo. Sedekah titik. Karepe bobote mundak akeh ora iso kok yo. Alon-alon. Mung terus. Nah, nek sing do ora tau sedekah ya bobote rokipe nggone ahli leluhur panggah. Sekental terus ora tau mundhak. Mula sing do mati jan melung-melung. Anak putuku iki jan munyuk tenan ora. Melung-melung ora tau dikirimi dadi ra mundhak bobote ya. Muring-muring. Tak tinggali sawah panen ya ora tau sedekah panene mung do dimplok dhewe lho. Wis ora dong. Wong bela dek ngaji Mbah Yai Halwani nika krungu ora? Sing jenenge wong mati iki ngerti marang sing urip. Ngerti kok ya mula ngerti tingkahe sing urip nyebai ngono ya miso-miso ya. Wong cethak demben ngaji ora paham. Ngerti tingkahe sing urip iki. Wah wis sawah panenan akeh mung dimplok dhewe, salong didol, nggo tuku gelang, nggo tuku ali-ali. 2 kilo 3 kilo we ra mrebel nggo sedekah terus kirimke aku. Nek sing anak saleh paham. Makane nalika panen gandeng iki mbiyen aku ki duwe sawah tinggalane bapakku. Iki saiki aku panen tak long 5 kilo, tak long 7 kilo, tak sedekahke ganjarane tak kirimke bapak.
wong kono sing ninggali sawah. Mundhak meneh diel dadi sak kental punjul 20 kilo. Wis nglancangi anu ndeke ngatit ming karo tengah kental iki wis sak kental 20. Ana slametan ngirim meneh mundhak meneh anak putu sesuk ya ngono kuwi dadi sing mati catetane rokib saya mundhak tekane dina kiamat iso ketemu jumlah ngamal sing dicatet rokib oleh undak-undakan jadi 13 kental. Ya suwe kok ya iki. Ndeke ngatit ming panggah karo tengah kental. Lah iki ning kiamat ditimbang jelek cetha abot apike. Niku karena memang hasil jasane anak putu sing do soleh-soleh. Nyadran rong rampung bolos. Andeke kok le mangan si hasil tinggalane wong tuwa kolu. Ora pate ombekteni ro wong tuwa kok ngono kok le gaya. Ira yo njenengan dong betapa pentingnya ngirim wong tuwa. Kadang nek ra dikoordinir nganggo nyadran ya wis ora tau ngirim kowe kok. Nek ra dikoordinir nganggo acara nyadran poso bo kuburan. Ora ya ora. Apa meneh sing ngranto jajal wis. Nek ra dikoordinir nganggo nyadran ra kenal to. Ra kelingan lah paling ora karo kuburane wong tuwa dadi ra ziarah kubur. Dek nek ra dipicu nganggo ziarah ki ngirim ki arang e. Ning nek dipicu nganggo ziarah karena ngadepi kijing dadi ngirim. Ning jajal suasana sibuk. Ora weruh kijinge, ora weruh kuburane. Arang kita niku jawab, iki aku sedekah tak kirimke Bapak Ibu arang ngono kuwi. Angel kok ya. Bar salat kok terus maca istilahnya tahlil ratipane kae. Bar kuwi to diwaca ganjarane leh kula amaliyah tahlil tak kirimke Bapak Ibu. Ora kober wong nek salat wis salam klepat tok. Maca. Angger bar salat wis salam klepat, selak tandang gawe. Makanya terus dikoordinir, dikondisikan nganggo bentuk utawa nganggo wadah nyadran. Nyadran oleh loro nek lingane kene kuburan. Nomor 1 ngibadah sunat jenenge ziarah, tilik kuburane, tilik kijing-kijinge kae sunat. Ngibadah sing nomor 2 wajib wujude ngirim ahli leluhur nek arape jenenge birrul walidaini ora dong. Mulane iki nek nyadran iki ngundang aku men. Wis ora dong. Mahna sing jenengan mboten sah ngundang kula tak mriku mawon ae cetha. Milih mrene ya cetha e. Mula milih mrene. Ngundang ya repot e. Mrene ra ora. Ngono anggar Jumat alasan kula iki nek Jumat anu e. Napa tadarus? Tadarus nek Jumat. Nek Jumat tadarus. Padahal nek Jumat karo tahlil niku duan nambahi bobot Bapak Ibu Mbah Kakung Mbah Putri kita sing wis ning alam barzah kono nambahi bobot tak jawab kabeh ya le ngaji tafsir ya le amaliyah ya le sedekah pokoke dikirimke ahli leluhur terutama nek sing nambahi nganggo ngirim asma ahli leluhur nika ya tak jawab jenengan krungu dhewe
Ngantek wingi kokean ngantek kawanen. Ngantek setengah 7 lho kae. Nah aku ora masalah lah sing do selak gridhik kuwi. Sing selak gridhik niku sing do bekah beku. Kula anggere omong nah khususon ila ruhi simba, aku omongne ana sing jenengan alah isih lha ngono. Ayo sak karepku. Aku yo jawabke nang ngene Allah ana. Manut kok ya nah aku manut. Sing do. Grenengan kuwi aku. Endi sing selak klitik, endi sing selak ngeterke bojone, endi sing selak ngeterke anak, ya werna-werna pokoke. Anjak nek jenengan paham urip ki sing nentokke Allah. Urip niku kahanan sing nentokke Allah. Awake dhewe ming sak derma nampa kok ya. Ora usah ngaran-ngarani nek imane main. Jenengan niku mesti mingkur nglenggono sak kersane Allah. Jenggunu nampa kahanan sing ora cocok karo suasana, nampa kahanan sing ora cocok karo karep, ayo ditampa. Dimani nek iki sing ngersake Allah kok ya. Ning angger ora main imane nampa kahanan sing ora cocok, kokean sambat, kokean protes. Kuwi imane ra main kuwi. Apa-apa protes. Wingi iki ana sing grenengan kok ngantekan. Ngirim ya do bareng-bareng ngono. Aku yo ming krungu kok. Sing ngomong. Lah kuwi kok kan protes. Yo sak karepe Allah wong kuwi iki sing ngobahke Allah jekok. Sapa sing ngakon wong yo ora kangsenan to. Sing ngobahke Allah rasa ditampa ae rasa kokan protes. Wong kabeh wis diatur karo Gusti Allah. Nih. Engko kahanan piye-piye ora trima. Mula wong ki sing imane ora pateka kandel kebak protes, kebak ngersula, akhire engko ming cepet tuwa. Kebak ngersula, kebak mangkel ki ming cepet tuwa. Wontenan wong ming wah-weh kae. Wah-weh. Ngantek kejadian alamiah we diprotes kira ya kebangetan to. Wong sing nentokke genah Gusti Allah kok ya diprotes. Salah sijine malah udan kok jan mangkelke tenan. Lah mangkel karo sapa? Nek udan kok mangkelke iki mangkel karo sapa jajal? Antik tenan je udan kok mangkelke. Wong kuwi iki wis diatur karo Allah dadi alamiahe kudu ngono kuwi. Mahwi ana sing muni, "Ha kok dadi saiki jadwal salat kuwi mundur akeh kok?" Lah terus ngopo? Lah kuwi karepe piye, Dik? Mulung kok karepe piye lah? Wah, lah angel jawab kowe iki angel. Wah, iki dadi anu je acara iki dadi ruwet nek ngene iki. Lah apa yo kahanan donya iki kon manut kowe kabeh ngono kuwi. Le penuk gek yo kowe iki sapa? Ngagi bojomu ora manut terus kowe iki aku. Kok kahanan kon manut ora iso. Pokok iki ditampa wae. Tenan nek jenengan paham, ayo ditampa rasa kebak ngersula, rasa kebak protes. Walaupun ora cocok karo karep. Pancen donya iki ora kudu nyocoki karep. Aja neh kok kahanan sing kono-kono. Ngomah kowe kerep ora cocok. Nggih to ngomah kowe. Jangan kasinen ora cocok. Jangan oseng-oseng mah legi. Gua iki ora tau cocok. Wis sak karepmu kokean gersula
pisan cepet tuwa, ping pindhone rambute gampang putih. Nggih, ping telune ketoke engko terus komplikasi, modele komplikasi. Niki sik teruske sesuk. Muga-muga rasa men jaroh kebak isen. Kebak turah-turah. Wis turah-turah aneh-aneh. Muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah. Ati digawe nglenggana selalu nampa peparingi Gusti Allah kanthi nrimo kanthi sabar, saged istiqomah ling ngrembakake iman sami do bejo donya akhirat iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.